Ya tumbuk Sabtu Pon, padha Sabtune Pon ya. Nggih, Maksudnya, nggih. ya iku lho le sing upama jejudoan yen miturut pakeme ora kena. Ya to, mergo ya iku ora tentrem, omah-omah ya kerep tukaran. Pokoke kerep gusrek. Nggih. Mula ya iku mau lek wis kebanjur ya to, kebanjur iku disiasati utawa disaranani. Ning ya iku aja mung bodoke kesatuan perkarane ya wong diwajibe ikhtiar mengko yen malah gawane netonku wong loro-loro iki rezekine bakal lumayan gede. Iku ya ora ikhtiar ya ora kepethuk. Menika sampun bahas weton geyeng. Geyeng ini kan wage karo paing. Nah, tirose tiang-tiang riyin iki kan mboten angsal. Nah, lek sakniki Hade. Sing kembar nih Hade. Seumpama tumbuk. Nah, niku wau kan minggu kliwon seumpami kali minggu kliwon. Dadi sing jaler niku minggu kliwon, seterine minggu kliwon. Niku tirose nggih mboten angsal. Lek bane ya ngono ya. Nah, pripun ngene. Neton utawa kelahiran iku ya to. Yen padha utawa tumbuk iku lek nggo jejudoan utawa dinggo reraben iku kerep-kerepe utawa racak-racake sing wis kelakon le iku ora pati tentrem lah omah-omah isine iku ya kerep gemrejek soalé apa yen pinuju duwe keperluan pepetungan utawa rundingan rembukan apa wae sing tumuju nang kepentingane mau kala mangsa sok engkel-engkelan dadi gembrejek le. Mergo kena diarani lek ngarani simbah yen rebut bener. Heeh. Dadi sing siji ora gelem dikalahne, sijine ya ngono. Akhire kan mesti terus gureh utawa gembrejek. Ya to ngono iku. Tur ngono iku kala mangsa barang sepele wae sok dadi tukaran le. Ngono iku kadang-kadang mulane wong tuwa njur ngandani ger le nak utawa piye nek iso njodhokne anak ki mbok aja nerjang utawa nerak waler sing bentuk kelairane iku padha utawa tumbuk sebab lah omah-omah ora tentrem sok kerep gampang tukaran ngono iku lah rehne kala mangsa wong iku kebanjur wis tresna le nah niki Pak kadang-kadang si bocah mau sok ora kena dikendali. Nah, iku wis genah ciri utawa kelamane ning kono mau sok gampang tukaran mulane yen pancen kepeksa ya ora liwat kudu iso disiasati diikhtiari. Tegese diikhtiari yen pinuju lagi duwe karep apa wae rundingan utawa rembukan karo bojo yen cacake ning kono kuwi arepe dadi dredah arep dadi kere-keran ya sijine kudu wani ngalah ngono iku kanggo ngurang-ngurangi lah kaping pindho iku pendak dina
sing akad nikah upamane ya iku mau kok upamane akad kliwon Nggih. iku pas akad nikahe ya to. Lah besok tumekane akad kliwon iku yen bisa ya digaweke sesajen. Senajan ora slametan cukup sajen yaiku wujude golong. Golong 5 lawe terancam diwadahi takdir ngono kae terus diwenehi lawe teri digoreng ya toh terus dicepake ana kamar karo yaiku le jeneng rong lepek jeneng sengkala jeneng abang cukup neng lepek ora piring iku disaji nang kamar kono cukup dadi diwenehi kembang telon di gelek gelas diwadahi gelas terus diwenehi banyu nah nang kono nyuwun karo pangeran supaya oleh rumah tangga iku ya tetep guyub rukun ati nalar pikirane duwe karep apa wae ben iso golong iso dadi sawiji padha rujuke iku tuh lan nyuwun ngono ku kanggo ngurang-ngurangi supaya aja kerep-kerep gembrejek aja kerep-kerep tukaran sebab aja meneh kok duwe keperluan ora sok gembrejek selagine mlaku ngono wae kepapakan heeh ana omah ana dalan iku wae ora disengaja kepapakan iki wis kersane ngalah aja maneh kok tempuk loro-lorone dina pasarane tumbuk le selagi tumbuk salah siji apa dinane apa pasarane wae ngono nggih ngono itu Iki saking Pak Mulyono nih, sapa-sapa saking TikTok Pak. oh Ini Sugeng Dalu nih Pak. oh nggih Sugeng Dalu Ini wawasan kejawen. Sae nggih. matur nuwun Satu, iki mengkirian nggih Mas Solomon. Terusnya asline napa Pak Deni? Berarti dalam sejarah napa dalam budaya niku nggih asline boten angsal. Mulane lek iso yen durung kebanjur ya disimpangi. Ngono iku. Lah sekabeh ikhtiar utawa sekabeh wiradat mau iku yen mbok menawa ana kahanan sing kepeksa. Nggih. Ngono iku. Luwe-luwe kadang-kadang le ya kegawa jaman ana lelakon sing ora dipengenake karo wong tuwa lan ya sing paling gegirisi sangka bantering tresna kan akeh wis ngandhut dhisik urung apa-apa lah ngono iku boten angsal ditiru ngeten iki nggih Pak. Nggih. Mulane cara-cara ngono mau mung kanggo ngurang-ngurangi mbok menawa enek bab-bab sing kebanjur nggih waton ora waler gedhe nggih. Nah niki ngono Pak De niki kalih biasanya kan kalih live TikTok nih Pak De lek rekam ngeten iki. Biasane nggih wonten tiyang tangklet dados mengke lek rencang-rencang YouTube niki mampir mawon teng TikTok-e Pak De niki Pak De Pokan Tirta Rasa nggih sami mawon. Niki wonten tiyang tangklet niki diwangsuli namung mboten nih Pak. Wangsuli nggih Pak De. Sabtu Legi kalih Jumat Pahing niki dos pundi Sabtu Legi Jumat Pahing nggih dina nik iki Pak De kula ning kertas. Nggih. Sabtu Legi 15 Nggih. Jumat Pahing ya 15. Lek kembar nih Pak De. Kembare Sabtu Legi Sabtu Legi kalih Jumat Pahing. Sabtu Legi 14. Oh 14 nggih. Jumat Pahing 6 karo 9 15. Nggih. 29 bagi 3 turah kalih nih Pak De sae niku. Iya, lah itu malah kalebu runtut le. Runtute Lah Jumat Sabtu
Oh, Ya iku apik le. Nggih. Apik banget. Jumat Sabtu kan ono runtute. Nggih. Heeh. Dari segi rezeki ini terus pundi ini? Oh lumayan bagus ya. Bagus. Ah, Bisa dibilang bagus. Heeh. menengah ke atas ngoten. Heeh. Iya. Ning ya iku aja mung bodoke kesatuan perkarane ya wong diwajibe ikhtiar mengko yen malah gawane netonku wong loro-loro iki rezekine bakal lumayan gede. Iku ya ra ikhtiar ya ora kepethuk. Ngertos ngeten iki rezekine kathah wis asa kerja. Wong iki sing jenenge budaya iki minturut apa ya lakune wong tuwa biyen utawa sing wis ditindakake nggih pakeme ngono iku. Wong wajib ikhtiar. Nggih. Oke, lek dari segi anu Pak De niki tunggal malih. Wapate niki terus pundi? Lek serupami sampun jejodohan niki Pak De. Lah iku sing potan apa Sabtu padha kerase legi Jumat Paing. Lah Paing karo Sabtu iku ya keras tapi sing legi ku sok gampang gelem ngalah le. Lan yo gelem ora gelem kudu wani ngalah salah siji jenenge wong jejodohan kan ora pengen otot-ototan ora pengen gemrejek. Namung wong jenenge wong omah-omahe kalau mangsa ya sok gureh. Nggih. Mulane kudu eling. Rene iku kena diarani wis ginawa neton. Mula ya kudu enggal-enggal eling njur ngalah salah sawiji. Nggih, siap. Soale padha kerase. Nggih. Iki wonten malih Pak De. Selasa Kliwon kalih Kemis Kliwon. Selasa Kliwon lah iku ya klebu tumbuk. Selasa Kliwon 11, Kemis Kliwon le. Nggih. Kemis Kliwon 16. Dari Kenceng suwe. Nggih. 17. Nggih, sami-sami Mas Solomon. Wah entek ya. Telas, Pak De. Iki sak temene lek miturut petungan iki ora kena dijodokke le. Nggih. Ya perkarane kena diarani deke manten ora ana. Mula wiwit kuno makuno diikhtiari yaiku dina pas ijabe dipadosaken dikumpulake karo kesatuane manten calon kemanten loro supaya ning kono totale petungan mengko yen dipara telu bisa turah loro. Nggih. Tuh carane ngono kuwi lan yaiku kudu digoleke sasi sing apik, wuku sing apik ngono iku. Siap Pak De. Nah, niki wonten pertanyaan saking Pak Kawit Wintolo nih. Sugeng dalu, Mbah. Nggih, sugeng dalu. Menawi bangun rumah hari Senin Legi, benjang saya napa boten. Nah, Senin Legi. Nah, niki terkait omah-omah niki mengke dibahas anu niki nggih Pak De. Bibar niki. Dirantos mawon niki Pak Kawit Wintolo. Niki monggo mengke di tap-tap layar niki supados anu lebih semangat malih mungkin dibahasaken ya lek sami-sami Sabtu pon Pak De ya tumbuk Sabtu pon padha Sabtune pon nggih maksude nggih ya iku lho le sing upama jejodohan yen miturut pakeme ora kena ya to mergo ya iku ora tentrem omah-omah ya kerep tukaran pokoke kerep gusrek nggih mula ya iku mau lek wis kebanjur ya to kebanjur iku disiasati utawa disaranani diwiridati dadi pendak dino sing kanggo akad nikah mau disesaji dislameti utawa ya ora slametake gedhureke ning disesajen nggih digaweke golong 5 terus iku lha kowe rancam-rancaman karo teri digoreng ngono kae terus apa iku jenang rong lepek jenang abang jenang sengkala karo kembang telon diwenehi
diteleh ana gelas Nggih. terus diwenehi banyu diteleh jero kamar Nggih. gitu. Nggih, siap. Lah juga ya nyuwun antarane sing takung karo sing putri iki rasane ben tetep gumolong. Nggih. Dadi iso rukun guyub yen duwe perlu apa-apa iso nyawiji Nggih, nggih. ora perselisihan Nggih, nggih. gitu. Nah, tegese terkait weton nikah sing kembar Heeh. sing ngoten niku nggih Pak. Heeh. Nek wonten pertanyaan monggo tulis mawon teng kolom komentar nggih Pak. Ya. Kali di subscribe, di like video ini nih Pak. Niki anu Pak jawab pertanyaan saking niki napa komentar TikTok nih. Heeh. Tegese cakap semonten mawon niki teng YouTube di subscribe, di like, dibagikan. Nggih. Matur sembah nuwun. Mungkin saged pinanggi malih Pak. Iya, nah, iya. Video selajengipun. Nggih.